Para miyarsa sugeng pinanggihan malih wonten salebetipun Kidung Jawa Timur wangsalan Mataram Teh. Sugeng midhangetaken. Kita urip padha elinga ayo manembah nomor siji ayo manembah marang kang kuasa tapi ayo manut perintah agama. Nomor loro ayo bekti nang wong tua ya sungkem nyang mara nang wong tua iku sing kerji walang raka tapi nang mara tua sing awedono rasa. Sing nomor telu ayo bekti nang guru sekolah lan guru ngaji sing mulang ilmu. Apa pengajarane wajib dikuku lan ditiru lantaran pendidikan iso ngangkat derajatmu. Sing nomor papat bekti nang dulur tua aja ninggalno sanak lan tangga. Nek dulur tua iso dadi sesule wong tua tapi elinga yen ana repot saya jaluk tulung tetangga. Sing nomor 5 ayo bekti menyang negara Indonesia sing adhedhasar Pancasila. Sebab kita kabeh iku panuse keturunan bangsa ayo dibelani kanthi kurbaning jiwa. Numpak sepeda kuno tuku tahu dipakano iwak lumba-lumba generasi muda
kepengin maju hindarono narkoba cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun ngapura